Wah, apa ta? Pendekar kok. Malam Jumat ahiku berboleh ngomong. Yo mek wong mati ku ora butuh panganan, butuhe donga nggih mboten Pak Didik. Mbah. Buat malah pantes iki to. Apa iki foto? Iki arep foto sik menika dalang saking Mesir. Lah kok kembledok? Kembledok iki piye? Iki kena Kasih sayang Sugeng dalu selamat malam Cak Komet. Sugeng dalu selamat malam Mbak Didi. Alhamdulillah ketemu lagi. Alhamdulillah ketemu lagi teng Sumberjo Grogol. Sehat ya Cak Komet ya. Alhamdulillah sehat Pak Didi. Alhamdulillah. Wis tamate suamine dereng Mas. Dereng nggih. Ramai ya perdana iki ya Mas. Nggih nembe niki. Alhamdulillah wis diantu-antu warga masyarakat kene. Pokoke wayangan wong iki sing diantu-antu mangko pelawake kudu Cak Komet. Kalau mau nggih pun di. Wah, dinane iki ya Mas, dinane iki saking napane sing diarep-arep diantu-antu niku nak nanggap calang niku pun 2 tahun yang kali tahun riyen pun tahun 2024 pokoke kudu jagalane Cak Komet. Nggih Pak Samsul panjenengane Bapak Kepala Desa menika ngendika nek Mas Komet pokoke kudu Mas Komet masalah gandengan sapa wae oke. Samsul Aziz. Lah menika alhamdulillah dalu menika saged sowan wonten ing Sumber Rene Mas Rodri Mas ben kita Mas. Alhamdulillah. Dalu punika Ing dalu punika namung saged derek ditunggu mugi-mugi napa ingkang dados kekarepanipun masyarakat sedaya Sumberjo mugi-mugi saged kalaksana. Amin. Amin. Dalu punika wong donga mboten kulaan ya. Plungsu-plungsu nderek udu ngoten nggih. Jenengan sehat to Pak nggih? Alhamdulillah sehat. Sehat. Nadyanto pirang-pirang dina ki bladekan ndak leren. Lah alhamdulillah. Wong niku nak disyukuri insyaallah awak tetep sehat. Iki yo meneng iki. Gentenan loro guna. Ya apa to, Pak? Lho, ngomong yo aku apa piye dijak kok iso Iki ora iso omong. iso to kadung kan nggo cangkem kok derek Oh, pengen ngomong. Pengen ngomong kok Pak Didi. Ngene omongi meneng to Met gentenan. Gentenan. Ya ora ngeke kode. Dadi nek yo ana ki ngomong Gua meneng. Nggih, ngoten lho Pak Didi. Dados dalu punika saged rawuh pesen wonten nak ya penak. Sumberjo. ngomong iya. Sampean meneng aku tak omong lah nak ngono keng jero ya Setengah ngono kan lah ngono dadi ora tumpang tindih lho ngono. Penontone. Oh nak Kowe ki menengo sik. Menengo. Wangel. Kula dijak ngomong ngoten lho. Dados ngeten Pak Didi dalu punika suwanteng Sumberjo dalam rangka sedekah bumi. Alhamdulillah. Nggih. Kula kali jenengan terus kali Cak Komet Bering nika teng mriki saged sowan melu ndongake masyarakat Sumberjo. Nggih napa mboten? Cek kula to. Lah ngono lho. Nggih ngriki nggih Pak nggih. Nggih matur nuwun pun dieling nggih pangapunten ingkang awet napa to nggih mergo nggih kahanan ngaten nggih ngapunten nggih Yon. Apa? Omong dhewe wong aku ora dijak omong karo kono kok. Engko sesuk omong. Aku jane wegah. Kenapa? Lah kabeh dongae dientekno kono. Jane dalang kok mudin. Ya donga ki akeh to men kok dibolekno donga sing apik-apik khusus masyarakat Sumberjo kene. Ora ngoten nggih Pak Didi. Heeh. Mampir muni parake ngono. Kula iki gumun kali Pak Didi. Ya apa? Bendina bengi iki ndalang wayang. Engko esuke ngasto teng sekolah ngajar lho. Ya. Kok yo gak ngantuk mboten kesel. Cahyane saya enom niku rahasiane napa Pak? Aku to. Nggih. Kowe ora ro. Kanca-kanca tak omongi kabeh. Heeh. Rahasia aku ki mung siji. Napa niku? Tik. Tik niku napa lho? Tik nak nang gone awake dhewe tek. Ora nek bedane kok tik ambek tek ki lho. Wong kene mesti ngerti tik
pokoke nek kesel ngono. Oh, anggere kesel tik tik. Oh iya iya, berarti kok awake dhewe mulih kok langsung tik men. Heeh, wis iki mampir guyangan tik mlahan. Mampir guyangan. Anu nuwun sewu kula dereng paham daerah mriki. Guyangan iki nggih napa ta? Guyangan aktif langsung gak iso kuwi bareng gak kudu pertama pitik-pitikan. Muni jong suwek gerang ngene. Kene yo ora panting iki wong polos kok kanjeng Polos apa poloke nyeplos kuwi. Alhamdulillah dalu punika sowan teng Sumberjo. Dalam rangka sedekah bumi. Nggih, Bersih desa. bersih desa. Desa. Iki sak desa do ngumpul dadi siji teng mriki nyatane nggih lanang wedok kumpul dados setunggal. Sumberjo hebat. Hebat luar biasa. Tepuk tangan untuk Sumberjo. Bali desane kaya homestay. Oh, iku lagi bali desane. AC. AC ndi kipas angin ngono kok. Kipas angin. AC. Oh, sing mriki AC. Yo. Lah sampean urung ngerti kok. Ya, Pak. Nek biasane Pak Lurah, nuwun pangapunten lho Pak Didi. Piye, Mas? Biasane Pak Lurah ning desa iki paling banter ya inventaris iki nganggo sepeda motor. Sepeda motor tapi nek Lurah Sumberjo ora. Iso numpak traktor kae lho, Mek. Motor iso koyo ngono kuwi. Kayak apa inventaris lho. Lah Pak, mbuh aku ora ngerti. Nggih ta Pak? Pak Lurah nggih. Oh, Pak Lurah iki Dadi Pak Jose tindak ngantor nitih kae traktor kae. Nitih traktor. Biasa teng mriki saking makmure desa Sumberjo kene. Ning ora obat numpak traktor kaya. Iya, sing apik-apik ya ngono lho ki Pak Lurah nggih rawuh. Nggih. Pak Dan Ramil dan saya nggih rawuh. Ugi keluarga niki pamong sedaya sami lenggah wonten mriku. Nggih. Tamu undangan sebelah mriki, sing sebelah mriki khusus masyarakat Sumberjo. Nggih. Kula dalu punika nglumpuk dadi siji didongakno mugi-mugi Dongan apa sentekno. Dongan apa Dongane wis santene. Lho, Pak Didi ndongaknone kan ya ki mau nganggo ya awake dhewe seniman men. Seniman. Seniman yo nganggo apa ki ning aran pantun-pantun to. Oh iya. Pantun-pantun upamane aku sing ndongakno sik engko genten kowe ya ta. Tuku telo rasane legi, mugi-mugi tiang sak Sumberjo banyak rezeki Allahumma. Amin. Tuku telo dikelo semur, mugi-mugi Sumberjo panjang umur, amin Allahumma. Ya apa? Dongakno piye to iki? Lu ndongakno kok nganggo pantun iki ngapa to? Lho jenenge seniman Ya ki seni ning ya donga-donga pantun-pantun aja dicampur aduk. iya biasa itu sombongmu kok ora kaprah. Lho iki tak sing salah tak lurusno. Nek kowe donga nganggo pantun, wah bahaya wi. Bahayane apa to? Donga nganggo pantun ya salat maghrib bisa sampai subuh. Lho, kok ngantek subuh? Lah nganggo pantun Upamane budal sekolah, tuku es krim, bismillahirrahmanirrahim. Tuku duku campur nanas, kul audu birabbinas, ora barbar no ya. Loh, alah yo beda karo ibadah wong donga kuwi Langsung kok ya. Bedungano piye? Panjang umur. Lah alah. Mugi-mugi sedaya penak. Yang ngene ya. Ngono. Ngono donga apa to, Cik? Ya sing api-api muga-muga. Lah wis pelek karo kene iki wis ketok akrab ngono lho. Lho, apa yo? Kowe iki piye to ndongakno yo kok kancane Pak Didi mau ndongakno ya apik. Terus sing cilik mau sinden cilik mau Yo, ndongakno yo apik-apik. Mbak sinten Mas? Sekar. Dik Sekar iki wis ndongakno apik-apik. Aku yo ndongakno apik. Kowe kok trimo ngono tok iki piye to? Enten sinden cilik ta? Ya ampun iki anyar. Pun disalah ta, Dik? Tereng. Walah ora wong ora ganti. Lho, iki bocah ki arep apa to iki? Apa mlayu? Kowe iki arep apa? Kowe Lha iki mau Pak Lurah dereng lho nyamper to, Dik? enten sing sinden alit ngeten iki. Heeh. Iki kira-kira gantine peneruse para ngene regenerasi. Regenerasi. Ben sing nerusno nguri-nguri ya ngurup-ngurup kabudayan iki ya ngono kuwi. Ora kaya anakmu. Lho, anakku luar biasa jos lho anakku. Hip-hop bae. Libro piye ta anakku ndiro ngaji kok padano anakmu. Kok ngaji kok ya. Ngajine mempeng anggere sore TPA sing cilik, sing gedhe iki saiki ning pondok Ya pesantren. kowe ora ngrungokne anakmu nak ngaji kok. Lho, Padu karo kiai. kowe tumon, Pak. Oh iya, sawang iki baulet Perkara Anake yang iki Nggih. Anak perkarane lah niku macane kliru terus dot dot dot
adat. Berarti suwengi iki latiane daduk. Ora barbar. Angkene cek belajar Iqra siji gak apa-apa. Sumbe nek wis pondok pesantren kaya Mas iso. Nduk. Nggon nah. Nggih sami-sami lho ngono. Karene nggih sangone Pak E. Nek kene. Iya. Wis penak dadi sing Diparingi matur nuwun. Nah, sangone Pak E. Heeh. Salim, salim. Yo ngono ki lho, Mas. Yo ngono ki lho, Mas. Piye, Mas? Wong urip iki nek iso, awake dhewe dikai kaluwihan, Ya. tegese dikai rezeki luwe. Ya. Kuwi yo disedekahno. Sok sapa wong sing ngakeh-ngakehno sedekah, insyaallah ora lokak ning tambah kebak. Iya, iya. Iki mau wis mbokeki kono mau 50.000. Pak Didik 150. Yo ngono ki wong iki kudu ngono kuwi, Mas. Iya, iya. Ngomong suruh. Kuwi mau duitmu, Mas. Duitmu. Kuwi kok dompetku to? Iya. Oh, beda. Aku ini gak dipaksa apa sedekah. Kowe iki kanca pengkhianat jere. Bapakmu dimentik mekan ayo. Mbok yo sedekah, omong tok ora lokak tambah kebar atau sedekah. Sedekah nuwun sewu lho Pak Didi. Ah. Cak Gomet iki beda kali biasane. Kok iso? Saniki kancanan kula wah ngajine yo pinter mulai sedekah bendina iki anggere nek wong diwenehi duit biasa. Komat wis saiki. Ya ampun to Pak, lagu-lagu sing terbaru Ah. anyar iki gak pate iso. Iya. Campur sari dan iki riyen kan biasa. Ah. Saiki lagu-lagune religi. Religi. Khusus lah mengke ya Met ya. Ora iso ngono wis tak lem ngono kok iso. Oke, nggih. Lah Ya ngono. Apa no bahasa iki? Nggih, Saku biyen berarti. Alah, biyen iki lagune mesti gak tayub, Tayub. terus campur sari, dangdut. Aku paling gak Grutu Kasmoro. Apa? Grutu Kasmoro. Bubo kok buduk. Sing Kasmoro iki gembluduk ngono. Lho, kuwi nggon apa to gembluduk Kasmoro iki? Kowe nyanyi-nyanyi kok bisa ya? Piye wi? Religinan. Oh iya. Biasanya ning daerah kono, daerah mriko Heeh. campur sari dangdut ning bengi iki tak gawe liyane. Iya. Kowe kudu iso nyanyi-nyanyi Campur sing sari ya? kok campur sari religi. Campur sari religi. Religi bisa ya? Sa, Ya, niki lho. kudu ngene. Rotok maju, rotok maju. Rotok kanan. Mati perono. Rotok kanan. Kanan. Anu numpak kendangnya lho, Mek. Nek Kene ketok. lagu-lagu iki saya. Saben malam Jumat Ahli kunci. alah Ahli kabur. aduh Ngono jarene pinter religi. Aku wis ngomong aku gak iso. Sing tak ini Aku mau sumber joki ngerti nek komen iki dadi janji iki ngono lho ucap ora Jawa saben nadane lho saben kendean nyok-nyok Iya, Teh. mbok terus Teh Lah kowe nyeluk-nyuk. oh iya ya saben malam Jumat Aku. iya kowe terus nyau Lah iki piye? kubur iya saben malam Jumat Ahli kubur mulih neng omah. niki contone Pak Heeh. contone isa tak saben malam Jumat Ahli kubur mulih neng omah lu. malah mari kurang kanu ki men ben enek penekanan kudu enek gerakan Oh iya. saben malam Jumat ahli kubur mulih neng omah Aku rong gerak isi. iki lagu ki nek ora enek penekanan ki Gelek wong gak ra di sini angel. iya nyanyi ngono kudu enek penekanan men Iya ya sing ditekan lagu iki. lho sing ditekan iki lagune kuwi kok saben malam Jumat mundur Wih, kok malah lah kok kecil lho. kowe iki kak contoh kok saben malam Jumat mundur Mundur. ahli kubur mulih neng omah Nyapa kuwi? lho nyelek kompor Ki ngomong mbokmu. ngono kaya mbok takoni Lah iki ora ro, Mas. ngene ben ketok pantes Yo. main religinan Hmm. ben kaya wong Arab tak gaekno ki kacamata Aku tak latihan nih, Mas. iya ya latihan ning kono Saben ahli aduh
Aku cuma senenge Mas latihan. Latihan kleru. Oh, mbok peksa. Nek ora iso tak kono Pak Didi. Wah, ngono apa dunung? Malah ra Jawa. Jadi pengen Pak Didi. Pak Didi. Ah, kinane kira ngalami kumrok selawatan pisane aku krungono debuyu. Kok diguyu nyapa? Bapakku ibu Krasakti. Wah, Ki apa ta? pendekar kok aku. Oh, kowe ora ngerti Pak Didi ning daerah mriku. Teng lingkungane masjid kono. Kok Pak Didi kuwi ora iso jamaah. Tanggapan iki wong kono gawe sing jamaah. Kadung bidane masjid mesti mulih. Lho, apa iman to Pak Didi? Sapa sing ngomong? Lho. Kunci masjid sing nggawa Pak Didi. Walah. Tak kei anu. Di, kene. Ben ketok. Bagus kaya wong Arab. Mosok nyanyi ngono iku kudu nganggo ngene. Ben kaya anu to, vokal-vokal. Kuwi asline kan mesti kalah ganteng karo aku ya. Ora. Iki kudune nganggo ngene ben irunge ketok mantul. Wong aku macak ngene asline wis mikir. Ora bangir irunge. Angger anu nganggo blangkon ki ndasku malah jondrong kok. Piye? Bundur. Anake yo kuwi liyane diubah kok. Nah, kene ben ketok kaya Pak Yai. Piye nek? Aku kurang manut piye karo kowe? Angger gelem manut jenenge vokal wong loro engko kowe yo nganggo kopiah, aku yo nganggo kopiah. Adepe rono. Kaya bakul lengo to mek malah. Bakul lengo. Adepe rono. Aduh, remari. Iki ora kaya Arab malah kaya Medul. Sapi ta wong loro? Lha apik itu. Ya apik to. Wong ke padha ae padha. Iya. Sabar. Kadu semangat kok seneni. Semangat lho iramane iku. Saben malam Jumat alian pentak arep jare. Dari karo penekanan. Ya penekanan ki sing halus sampe saben malam Jumat ali kubur mulih ning omah. Padang duduk. Tak hebat yo. Saben malam Jumat ali kubur mulih ning omah. Aku jaluk kami tuwa. Sing penak sing kedua lho. Saben malam Jumat ali kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga. Donga njaluk kami tuwa. Kanggo njaluk donga wacan Quran najan sak kalimah. Lah ngono lho. Kuwi aneh ngono kuwi kok. Kanggo njaluk donga Wacan Quran najan sak kalimah. lamun ora dikirimi Masak dhewe sambel terasi. Gara dikirim Mas. Lah dikirim ya kreatif kok ana lho masak dhewe. panganan iki mau. Lah aku takon. Mas ora dikirimi ayo. Kuwi donga ya mek wong mati ku ora butuh panganan, butuhe donga nggih mboten Pak Didi. Mbah. Aku yo ora ro urung tau mati kok. Aku yo tau ngerti aku. Oh iya ya ngono ya urung tau. Lah iya. Lah sing luwur ki yo ora kabar-kabar. Ning kono ki ugekne HP. Iso ngabari sini donya lah ora ya ora nek wong nang neraka no. Njur ora dikirimi masak dhewe sambel terasi. Ora ngono. Lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili. Ini nanti Mili ning kalenan. Ya bisa omong kok iso angel ra kaprah. Ayo baleni ya. Ya. Baleni. Saben malam Jumat ahli kubur mulih ning omah. kanggo njaluk donga Wacan Quran najan sak kalimah. lamun ora dikirimi Banjur balik brebes milih. bali ning kuburan. Bawa gitar karo cangkruk. Sing guri gak enak. Karel.
Sing guri dhewe iki lho, Mek. Ora pakai nah. Yang Ora kacamata mu dia. Niki. Kacamatamu. Oh, niki. Kira rasa bogo mulih tak gawane. Lho. Aduh, seneng. Aduh. Weh, lah kok pantes iki ta? Kayak paman tibak. Kok malah pantes iki ta? Tapi dipoto. Iki lho, arep foto sik. Menika dalang saking Mesir. Lamun ora dikirimi banjur bali Nepes milih bali ning kuburan. Oh alah. Oh alah. Wis angel dijak omong wis angel iki. Angel ya? Nyanyi kuwi lagu-lagu Arab. Oh, Niki aja meneh kok lagu-lagu sing pujian to, Pak Didik. Lagu-lagu sing anak-anak lho iso digawe Arab ka Arab-Araban iso. Masa? Iso. Iki basa Arab saged kok. Komet ki. Lho, oh komet kok luar biasa. Ayo tak tak Apa nek? kowe ku ngono. Mau keliru. Balonku ada 5. Ndi? Nyanyi tapi versi Arab. Iya. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Versi sing di Arab no. Arab. Arab. Ayo mendingin. Ayo. Kenapa lah? Arab ya. Arab. Iya. Ya kayak Timur Tengah iki pokoknya. Balonku ada 5. Rupa-rupa warnanya. Kurang ada boleh. Kurang Arab nih. Apa angel apa? Kowe iki sing basa-basa ngono ki lho. Itu Iya. pamane balon pada 5. Mbok gawe versi biasa kan iso. Iso. Termasuk lagu-lagu kaya biasane. Iki mau lah. Sing biasane langgam sik. Langgam sik. Langgam yuk kondo Pak. Yo kandha Pak Eton ngiringi Pak Cobi diiringi balon kaya. Saya Versine. Oh, tasik daher Mas. Lah ngono kok ya pasingon to kedengan. Oh iya. Ora sida nyanyi kok pokoke nyanyi sidane kok nek mboten bakdo dahar. Ya api lho MC nganggo ngene iki ora enak lho. Sekali-kali. Sekali-kali nggih. Aku MC nganggo kopiah abang. Wong MC kok nganggo kopiah. Lah aku tidak sesuai dengan apa ki hobiku to, Mas. Hobiku ki padha karo Pak Lurah kene. Apa? Mancing no. Mancing biasa karo Pak Lurah, mancing ning danau, ning waduk, Ya, terus Mas Didik. Pun biasa. Aku yo mancing kok biru. Gue diperbaiki. Lho, gayamu memperbaiki itu adalah hobi loh, Mas. Hobi kok mancing. Lho, lah senenganmu. Mancing itu kegiatan nggak bisa maju. Mancing yang maju biasa nyatanya dari lurah, Pak Samsul. Alah, diomong ngeyel. Kowe mancing toh? Iya. Biasanya ndi ngarepe? Lengek yuk dari. Lah iya, maju kok. Kejegur loh. Nek wong kene kanca-kancaku mancingnya jegur kabeh. Oh nyoba. Wah iya. Lah aku iso dadi sak benik. Masa dari sabene iki apane? Sowot dino iki nyewekur. Ayo, Piye mbok tak dene apa lagi mang ngabri ki mang lho. saya niki tasik padha dahar lho, Pak. Iya karena saya Kene sik no, kene sik. Adang deng deng tang. Walau gua ada 5 rupa-rupa warnanya kita bunyi belagu merah muda dan biru bangunku bangun hijau non rapi Mang, olahan burine kok jore kok modal. lah rapi dong kolak-kolak Kol-kolah kubro. kolak dong Kol-kolah kubro. Niki kene met iki karo nunggu ki kanca-kanca spesial untuk Sumberjo. Kali ini ada beberapa artis yang sudah dijajarkan di sini. Ini tentunya untuk kita rahabi semua. Rahab iki po panganan po piye to? Tegese dicipi suarane satu persatu. No. Tasik seterangan Cahyo Nuswantoro. Dalu punika saged suwanten mriki alhamdulillah tenan Mas. Iki nak sampai apa Sumberjo ora nekane awake dhewe. Iya, Rugi. Sumberjo ki Ora nekane awake dhewe. Rugi.
upama ora nekakno Pak Didik ya rugi, sak rombongan awake dhewe iki ya rugi. Oh enggak. Lha kok ora Sing rugi ya sing rugi? Oh alah, kayak itu duit kuwi ta. merongos nang omah. Poso tak kira to rugi iki terus ene praulo ngono lho. Nah, matur nuwun kalian Bapak Samsul Aziz, menika Bapak Kades ugi Bapak Panitia. Menika Pak Tri Sucipto. Dalu punika pun nimbali kula sak kanca kalian kanca-kanca Cahya Nuswantara. Lho ki nyuwate ternorno ya iki opo? Ya terus apa ta? Dia ora diomong belas. Sik to. Iki Ngono ki cakane mbok omongne niku wonge ya seneng ngono lho, Dik, Dik. Lho. Ya terima kasih kepada Mak Yul. Lho, sapa kuwi? Sing gawe kopimu Mak Yul. Apa lho, Mak? Iki lho makane. Oh iya. Oh no. Terus matur terima nuwun. kasih. Mugi-mugi laris Mbah Samini. Tuk laris. Rasa mini sapa neh? Dukun pijet. Enten lho sing cerewet. Sing cerewet Sapa cerewet? Bu Mansur. Oh, yo njaluk foto. Oh, sing foto kene mang. Foto. Arek hapus. Ngomandrane hapus, aku jejerne. Ngene ya. Tapi kan gemati. Sing siji mau. Apa? Bolak-balik kon hapus ya perkara posisiku. Posisimu piye ya? Aku anggere dadi ngene posisine. Lho. Dadi ini kok ngene kenapa to, Mas? Dadi njaluk foto pas ngemii. Aku yang mana Mas? Enggak ngono dari lirik kaya Yo anake mau jak foto nangis lho kok ndek ngeyel langkah ngeyel foto. kuwi Bu Mansur ngajato cerewet kaya ngopo. Heeh. Kuwi tapi gemati nyatanya awake dhewe lagi nggoplek kaya kabeh. Jenengan kok diaturi to kalau wau. Heeh. Polo pendem wonten. Iya. Terus daharane sotone wah luar biasa. Jas nggih Mas ya. Mboko. Mana kuwi? Bumi lagi diparingi kok kathok wau. Kathok apa? Kotak. Kotak kok kathok. Nggih. Panitia matur Bapak. nuwun. Pak Tri Sucipto. Sapa wi? Lho, kuwi ketua panitia. Nggih, Pak Tri Sucipto matur nuwun. Nggih. Terus engko ditimbali kene maine hiburan warga Sumberjo mriki lewat tembang-tembang mungkin pun diaturke kanca-kanca presiden menika. Instrumen sing iso menggugah semangat Mas. Oke. Oke, baik kita hadirkan spesial malam yang sangat luar biasa. Malam tasyakuran bersih desa Sumberjoso. Ada Sakake to guyumu. Kakek. Kakean kuwi siki ae. baik saudaraku, malam yang sangat luar biasa. Salam rindu tak akan layu, salam sayang tak akan hilang. Wah. Katane mangan kula sungguh hahi kabeh lho kabak. Yo ora sithik nemen. Ada salah satu artis kondangnya Jawa Timur Indonesia tuh, spesial untuk Sumberjo. Kita panggilkan sama-sama. Ada Sinten, Mbak? Sing wis bengak kok lagi takok sinten. Lah kok keliru. Yo diurut to kono sret lagi rene. Wah, aku tak celuk langsung. Yo, ada Dian. Ojo Mas, saya meteng. Ora ana sing kok meteng ning dhuwur iki Kita ngeyel butuh duit kok ya. Sinten, Mbak? Rere nih, Rere. Ada Ray, Rere. Halo. Rare ya, I love you. Kalau dia artinya selamat makan. Goblok I love you, kuwi leng yuyu. Wis bolong ini kuwi. Ada Rere. Mas, sepatu Mas. Lah nanti datang. Apa lagi dia? Sebentar kembali pembacanya Sebentar no Cahayu. Mas Komeng. Nggih, balik.
Mas sinten iki? Mas Yoyo. Ya iya sapa? Mas Ayam. Yono. Oh, Mas. Yono. Semangat bareng ya. Semangat. Tentunya luar biasa untuk Sumberjo. Kali ini ada satu permintaan Apa? dari para panitia tadi. Ini apa bu sing Mbak Orang jaluk no kok orang jaluk no kok Sing njaluk caca ki mau njaluk sambel tumpang kabeh. sambel tumpang ki maksudnya darane iki lho. tumpangi kental ngono gak ya? Sambel tumpang kuwi sambel Nyuwun ditumpang apa Mas Komet nyuwun apa? Wah, kathah niku wonten Nggih. tak boten salah. Katresnan sejati wonten. Wonten. Rintang asmara wonten. Nggih. Ning niki nyumanggake merdeka mawon. Merdeka. Nggih. Pun merdeka Mas. Kuwi lagu apa to Pun iki lho? Panglima Mas. Niki lho diaturi Pak Didi. Saking Mak Fatonah ngersake lumiting asmara no. Lumiting asmara. Nggih, Mak Fatonah bakul kembang Mak pasar Fatonah. niki. Anjing. Pasar niki mak tablet batonah. Kuwi apa kelakuan Napa pamundurane? Lumiting asmara. Nggih. Sugeng dalu kagem Mak Fatonah nggih. nika ingkang enggah wonten wingking. Oh enggak toh, nomor kita Pak Dalang. Terus rawuh. Oh, terus rawuh. Nggih, dipun sakesaken Mak Fatonah. Yo kembang ora? Lho, Hah? sing ngandeng pager kan lho, Mas. Lah yo nggo kembang berarti bakul kembang. Lho, kok bakul kembang kene awan. Oh iya ini kok bakul kembang iki. Iya. Yo, lumiting asmara dikenakake ya, Cok. Bareng-bareng Cahyo Nuswantoro. Lumiting asmara. Matur nuwun. Sampun dipun pinangkani. Iku khusus lagu permintaan. Sebagai penghibur yang baik, ini mau lah ya jenis langgam campur sari kangge sing sepuh-sepuh. Nah, Nah, iki khusus kanggo sing nom-nom ya awake dhewe kudu iso mong. iso. Ono, yuk sinten menika ingkang badhe ngaturi? Biasane sing khusus pemuda nika niki Mbak sinten? Sing Coba. khusus wedok. Khusus wedok, kabeh sindene wedok ya. Lho, wedok apa iki lho? Wedok. Kira to lanang piring. Niki khusus kangge kaneman. Heeh. Coba Santi ya, Santi. Santi sih, santi Hmm. sih. Siapa to, Mek? Heeh, dapur MC. Aku ae apa to iki bar siang kok iso Nuwun pangapunten para kadang ingkang tasih lenggah wonten ngajeng niku. Dalu punika wonten bintang tamu saking kota Kediri. Oh, budalnya sampai itu, Mbak? Kok iso dibudalno Lah modelmu wis susah no. Sing seneng, Sing semangat to. Yuk, warga Sumberjo semuanya kita sambut salah satu bintang tamu dari Cahya Nuswantara. Ada siapa Mas Mang? Santi. Santi. tak cedhaki mesti aku lali ora tak Santi. yo ora yuk. Oke, kita sambut aja Santi Cahya Nuswantara. Cahya Tulisannya ya Cahya. Salah satu sinden senior, kuwi kayak cilik kuwi ngerti. Dadi bocah cilik iki kena kaya Mbak Santi iki ya. Iki mesti kayak cilik iki dolanan mic sing biasa nyanyi ya kuwi kelakuane bocah cilik-cilik iso sombene piye, cilike piye kuwi kena Mek. karek kebiasaan. Kebiasaane kaben cilik iki piye? Iya no Mas. Ya, kowe hafal ngono kuwi. Iya. Aku dulu dari lahir juga sudah dikirimin mic sama bapak. Hah? Sik to. Kawe cilik. Iya, aku dulu sebelum lahir masih di kandungan Oh, ibu. cek ibumu mbobot. Iya. Terus Juga sudah sering dikirimin mic sama bapak. Anu eling-eling lho nduk kuwi mik apa alu? hehehe. Mic. Dijelasno to, Mbak. Dijelasne iki mik apa? Kaya Mic Kalau tanpa kabel. saya ingat-ingat lagi ya, Iya. warnanya hitam. Kok nyengkek kuwi, Mas? oh iya. Yo kae.
Bocok warna hitam, umum cah cilik ngono ki ya, cilik ngono wis cekelan mik, terus cekelan apa ki? Nek mik mesti dadi penyanyi. Lah kaya mbak iki. Umpama mblesek ya penyiar radio. Rak ngoten to Pak Didi. Karek cilik iki kebiasaan apa? Upamane jek cilik ya. Ya. Kuwi cekelane kuncitan. Ayo sok ben mesti. Oh kayak kunci-kunci alat-alat to. Alat sok ben dadi bengkel duwe bengkel gede mekanik. Blesete mek. Tukang tambal ban. Waduh menurut Yo ora ada ya sik sak bidang. Upamane jek cilik sampean iki mau malah ya. Kuwi ngerti mboke liwat ngono, langsung kaene dikuwethoki, rok dikethoki, diguncing kaya Dadi desainer kondang. Perancang busana. Blesete mek. Bakul klambi. Lho, bakul kambi. Upamane enek cah cilik kok petuk pitik, dasi protes. Terus enek kucing diyejuk ndase. Kuwi gedene dadi apa? Aja ngenteni gede, cilik kaploken. Lho kok kaplok. Aku dadi begal iki. Nanti geser ini lah. Nah, Nggih. Kula apa putih, Pak? Rene ora tuh Rene lho. Penonton iki. Wis mergo dikono. Lho rak kliru piye kowe ning kono jane apa to? Iki mergo enek lho dang-dangane sampean pindah rono. Iya. Ayo, Pak. Ceritane napa iki? Nduk, wis iso nyuwara cilik durung, Nduk. Ninggal katresnan aturno piye, Nduk? Digarap cara jalanan. Wis mampu lho. Dereng Belum. patos lho Bapak. Heeh, suarane rada entek, heeh. Tapi ngaturke apa? Suaranya telas. Kelas. Ora Aku lagi sakit. sakit. Aduh, tekak aja. Iki bot-bote Mbak Santi ngobati ning kene iki lho meneh Sumberjo, menghibur masyarakat Demekan to Mas Badokku demekan to. Batuke sing ndi? Lho, lah kok gemblodok? Gemblojok iki piye? Iki kena engko gawe wedang lho iki. Panah. Oh, aneh. Ngono kok yo nyang. Sesuk kaya sok lho Mas. Lah yo telepon AA lho. Ditransfer. Anak iki sapa? Yo nyong kok lewat Dana Sagar. Lewat Yuris Sagar. Iris nek kok Iris. Mau ditransfer sama AA. Saiki. Iya. Nanti ya. Iya. Yang penting kamu menghibur dulu. Duet karo Cak Komet bae. Ya wes. Apa itu? Yo manut. Yo. Duet lagune duet Bang. Ya. Lagu terbaru nggih Pak Dalang nggih. Yo. Terbaru. Nggih. Terbaru. Terbaru ya. Duet romantis ya Mas. Sing anyar. Apa malah pelas-pelas sih? Lagune. Oh, wis tangko gak iso tak bisiki kok. Ya wes cah loro. Heeh. Yo. Sayang, Mas Komet, dalam sayang. kita duet yang terbaru ya. Iya. Aku apal apa ora? Aku tak bisiki. Wis tak aku apal lagu apa iso. Iya, iya. Aku tak bisiki. Oke, yo kaya ngopo duete Santi karo Komet yo. Coba Mas Komet. Iya, iya. Sampai bawah. Sampai bawah. Sampai bawah. Iya. Aku kesel. Iya. Awas gerek. Aku bagi lagi. Asal ora gugur. Kasih sayangnya biar aku Lagu terbaru. Iya. Bagaimana Mas Komet? Yo, yo kuwi terbaru. Gak apa-apa ya. Kita terbaru lho, Mek. Bagimu.